Wong bloon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggone muni kluthuk tak bandem. Sandal saka kene. Jambu dipanir mala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk neng gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadyakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa? Batini ya. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo Bapak nun sewu SDM rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omong SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh. Nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa to? Praja, sayek sayeka praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener kok. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ora ana rembug apa biasane kuwi nek ngundang Kakang niki mengan nyilih dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok cilaka iki. Aku wis omong sih. Ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan bahwa nek kita itu satu negara. Ya, sak negara. Awak dhewe kudu urip mansinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku ki upamana congkrah wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Nek saiki wis tak suda. Iya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun karo kancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Oh iya. Sing jeneng anak nang ndek karepan tanpa dongane wong tuwa. Mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon.
Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene iki sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka 2. Kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun 3 Mas kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa. Tak suwun ke panitia ya, Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Ya iya wis ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong iki mung bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yo nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe. Satata wong popo utawa sebut topo. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turuwe ra iso. Lah awake dhewe kudu iso lirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Ning kali lakoni wiritan. Iya. Ana Pak? Terus aku dikon Petruk kon ngebleng ning jero kamar. 30 dina 30 bengi. Kuat kok kowe kaya kuat lulus wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Aku ngebleng bojoku mblikung. Ha iso ora ana empere kaya ora pas kok. Ora ana kegiatan ning jero. Tinga-tingu arep ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Are turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni 3 dina. Bareng tak kenali juru kuncine iki meng sarean genjek. Wow. Ngono kok blas ora ngrimpen. Arep tak apusi setan ora. Ning aku nganu, Pak. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungso. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nek ndi to kare golek? Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka 2 ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Masyarakate do guyu to, setuju to? Provokator kuwi jenenge.
kondur sing dikanting kok masyarakate aman rampung ora ngono ndak ora sida iya aku mertangga jiwa jambu dipane wae jare sapa to Pak ya ora bab sing gampang ning kuwi bab sing angel sebab kuwi ora ana tukule ning jagat lho tukule nanti Pak belum bertonggo rasa nganggo ta marai arep watok aku iki Semar iki pancen ngene iki ngandel ora sing jeneng kok jeleng ora Semar iki ya entuk kleru wong MC-ne mau ya kleru harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi mergo ketrigel ilate mati kleru mugi-mudi wis kebacut seru ayo kaya omong iya pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala kuwi cukule ora ning jagat nang pundi Pak kuwi ning Kayangan lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu dipa nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ono lah kuwi sing angel ning kono kuwi sing angel ning kono kuwi sebab kuwi sing duwe dewa tur kuwi pangdaharaning para dewa mula dewa ki ora dharwa ing dami daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala unjukane tirta amerta kuwi dewa saiki tak takoni kowe Pak nek kowe ora iso jawab aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir waduh kok balik meneh konjur mir meneh wis ben apa-apa piye aku tak takon kondang wong dusun pring apus ki do ngandhake Bagong wae pengarepe Bagong wae pemimpine mergo kaya anak Semar iki dewa asline ora Pak asline kowe dewa apa ora apa mung gedhe tur dawa tok ora dewa asli tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen nek wong sing percaya ya monggo nek ora aku ya ora apa-apa ha iki sing takon anakmu anakmu kudu ngerti kenyataane nek nganti anakmu ditakoni masyarakat Pak Bagong napa sampeyan niku anak dewa apa aku muni ya mbuh ngono engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku nek ya apa nek ora ya ora kuwi mbiyen kapan terus saiki kowe isih dewa apa udu mbiyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon Pak mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan berarti sok nguntal kursi ya Pak kok eneng sing lenggah ning kene iki kusike to cah bagus sing lenggah ning singasana adi kuwi Sang Hyang Ismaya iki sapa Ismaya kuwi kakange Bathara Guru berarti bener kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta wah seneng aku Pak dadi ternyata asli to Pak aku lagi ngerti buktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho Pak iya pancen bener ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungso aku moh nek dunekke dewa ning sampeyan asline ke dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta kok iso nek kowe upama urip ning Kayangan rek aku barang ki melu sugih to Pak ora kere kaya ngene
siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa pestine Semar kudu urip ning donya nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh ha sebabe apa to Pak nek tak critake engko ndak dawa ora apa-apa santai wae to biyen aku kuwi kakange Bathara Guru bapak kuwi Sang Hyang Tunggal ora ndek dulur ora Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude ndok waduh ndok banyak kok bebek wis wujud ndok ngono wae lah ndok mau lahir dadi bocah telu kulite dadi Tejamaya putiane dadi Ismaya kuningane dadi Manikmaya wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya karo Tejamaya nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya istilahe gelut masalahe rasa takon perkarane kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama Kakang Ismaya Kakang Tejamaya sami Pancabakah sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa ning jane ora ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya Rama pukulun duka wah diane apa ya ceritane terus Rama pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak nanging wong tuwa Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa pakdemu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh dadi rusak awake aku nganggo igo gunung mau tak serot sawetara sapirangan mlebu ning weteng kumula wetengku jembling kaya ngene iki isine gunung separuhe ora ana gragas aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli Pak piye sing jeneng wong ndek gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane kuwi mesti ngrusak karo ragane ngrusak karo batine dhewe ya kuwi bapak kuwi iya mula aku keluputan terus diduki ning jagat kene nah saiki ngene Pak piye aku nek njaluk tulung iki Pak njaluk tulung apa gandeng bapak kuwi wis tepung karo wong kayangan bapak kuwi sapal karo panitia kayangan terus bapakmu gawe ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala lah iki piye iki gelem ora kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora nek sampean ora gelem berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku itu menghina tegese aku wis tok elek-elek nek bapak iso gayo berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone bantu karo anakmu Bagong ngono wae lho gareng piye iki monggo kersane bapak pripun Petruk piye kowe ora ngerti pun rasa taren-taren gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport Selawewu Selawewu tekan Kendigong tekan kayangan kok selawewu pripun Pak nek upama aku rasa munggah ning kayangan piye lah terus adikku guru tak undange mrene weh lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak coba guru kon mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki gurune tok wae
iya iya gurune tok engko ndak ngebabahi aku malah kewane nyuga aku iya tak matek aji ya Bagong matek aji pameling Bathara Guru men tekan ana ing kene kowe matura dhewe sakarmu entuk karo orane ya sakarmu aku ming sadurma nglantarake Kakang Isma ya ndangu kalian kula sing gedhe pangapuramu Manik Maya paripaksa ku tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik Maya Kakang Isma ya kula ngaturaken bekti kula kunju iya tak tampa pangestu tampanana dian ora basa ya Mak kuwi adikku kok oh iya Nding Tejamaya Ismaya Ismanta us apa Manik Maya oh lah pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun nyuyana garing ingsun tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana kula punika jimat paripin daya ning kasan-kusan reng ora metingring oh iya lali aku ora saking kami tenggengen karo busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karo-karuan pukulun bekti kula kunjuk ya Petro ulun tampa pangestu ulun tampanana kula punika jimat paripin daya ning kasan-kusan pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan lah menika ngaten pukulun estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru iya Bagong ulun doya apa-apa apa piye ora sembrono engko disotke wah anake Pak D Semar ya ikan mengadimu santai wae Pak ulan ulun doya ulan kok ulun apa ulan wah aku gak ngece MC ne mau dadi kelera-keleru aku kualat tenan aku Kakang Semar apa wonten menapa mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Maya wis ben anakku sing matur dhewe mongko ndak dikira aku piye-piye Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura mekaten pukulun kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta Pak dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad 1919 edan tenan aku wong lahir wis metu udel Pak apa iya sak ngisore sithik drakure ora ngaten ya Bu kula iya Bagong kula kepengin bangun dusun kula niki ning kula niku entuk sasmitane gaib sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak gayane lho kowe turu ning Tritisan ki Tritisan endi wong Tritisan kok nek kandang pitik ngono kok ning dhuwur kandang pitik oh sing penting nek ning Tritisan entuk sasmitane gaib sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali ditumbali apa Bagong sepisan ingkang pinastan pelem arum manis kok wis malik iki piye pelem apa arum manis pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara wis jeding lali aku wong blokon tenan pelem apa Bagong pelem pertangga jiwa
kalian jambu nganggone muni kluthuk tak bandem sandal saka kene jambu diponir mala mekaten monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya Suralaya papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dhateng panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang penting gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho aku iki pikiranmu sing bosok terus pelem ki nak cilik pelem pentil oh iya ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu diponir mala Pukulun pelem pertangga jiwa setunggal jambu diponir mala setunggal kula petak wonten ing dusun pring apus nyuwun pangapunten menawi kula keladuk neng gandeng menika sampun dados sasmita ing gaib mila tetep kedah kula suwun menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadyakaken kula gadah pijawa menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki ora ana piti iso mabur ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora ngaten Pukulun Kakang Semar piye menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pratangga jiwa jambu dipun nirmala menika daharanipun para Jawata wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa ana tetembungan anak polah bapa uga kepradah tur ngene lho Guru mbok ya ora ketang ming siji paringana wong minggo syarat srana wae tukule jambu dipun lan pratangga jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan nek ming tok longi siji dienggo anakku dienggo srana ora ngelongi kayamu ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu mula paringna ya Guru aku njaluk kanthi banget wene ana mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipun nirmala pelem pratangga jiwa ilahing lho kok malah jantunan kok sipne ilahing awik nomastu nomacidan negari pun dipanjang gong tak bandung sandal cangkemmu lho malah janturan kaya arep wayangan ora lagi mau mana wilahing to wilahing yuk aduh malah kena sirahku dhewe banyak Bagong ki malati wis wenehno Kakang Semar kula badhe munjuk atur piye slaminipun kula menika dados diwaning para dewa slaminipun kula menika dados nalindraning Jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula lan badhe kula paringaken pelem pratangga jimbo lan jambu dipun nirmala sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe mengko wonge kuwi tak paranane tak dawuhi supaya nyembah karo kowe jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar pancen kuwi syarate nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane
ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu Dipa Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk ngacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya ngomong remsang linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki ora jandruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tredhak ning bareng tekan pungkasane padha nyocok ning rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe, bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Aku jagat iki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nun sewu lho pikulan. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwale. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwale mbok men. Lah kok kita malah sajake murino lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pungulun. Kok men perkara njaluk jambu Dipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Kuwale. Lagune kuwale main ra apal kok sakarepku. Kuwale ya men aku kuwale ya nekat kok. Sok dileke kuwale ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu Dipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi ana duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok, gawe masalah karo mantan maling. Sampenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak ilun jenengke aku ngrekoso dibancaki barang yang diwalik kita. Awangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku pamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringe ambok 2 jam iki kok ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku.
Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita bakal njaluk jambu dipunirmala pramrtangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pramrtangga jiwa jambu dipunirmala? Mergo niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso pramrtangga jiwa jambu dipunirmala ento ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Oh apal kuwi aku sedira nyetel kuwi. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar men, meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampo-rampo. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pramrtangga jiwa jambu dipunirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untulane tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ya, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau meng gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wite klirok kon gelut. Ayo nganti rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti ketega romantiku. Iya, saya-sayaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil. Ngono aku diwangi ya, Reng? Ya. Aku dilindungi, kowe wae tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Nah iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pethoke ya, Pak? Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Daluk turun kuwi pethoke sisan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling. Arang-arang.
Oh, cacing pita. Wis ora serem cacing pita. Tuna ya, Pak? Iya. Wis kono gak menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Aku nek dewani lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Nek wis ora gatek iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampung iso tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik aku tak methuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing methuke. Siap ya, Traya? Yo. Ora nggo gending, slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tak. Jelali nambah mangwa suci sasi seswarane pesona wala brambangsa ular kambang terus bakal menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya lha iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe Mentala. Mila dinten sakmangke kula nglempahaken para Jawata menika ingkang wigati supados sakmangke kula aturi nyekel dhateng pun Garing Petruk Bagong menawi Garing Petruk Bagong saged kacepeng Semar saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan wigatosipun krana keluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candradimukha Kakang Rada markanca wanudaya menika tegesipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menika mangke lampahipun boten sae lho Di. Boten namung ngembek lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembek dhateng ngawontranipun Kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama marang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadang dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika boten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon samangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Lha ingkang sae menika monggo Adi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng Ponokawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Nerata ora melu-melu, nerata ora melu garap. Menawi wonten menapa-menapanipun kula samanggaken kula aturi nyangga piyambak kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Rada. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sak mangke Kakang Rada badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tuntun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Rada wonten mriki mboten rumaja pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Rada wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing Kayangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Rada sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih. Wis. Penyarian Indra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Wulun Bathara Guru. Cekela Ponokawan nek arep mlebu rumah sakit kan. Rumah samu Ponokan iki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya Le, ngger cah bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ora tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan angkane nanging gabul kulute ya, ngger. Penyarian kula mendhawuh pun Indra wonten timbalan Rama. Brahma iki wonten timbalan Kulun Yamadipati. Sak katahing para Durandara diketapake merga ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel. Nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih-luwih iso ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa bunga ingkang sakmurwat kelawan labutan kita kelawan panjenengan ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Kulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tung liya mangkat dina iki. Nang ngestaken dawuh. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nuwun istaken nyuwun pamit bidal dinten menika.
Pulun nyuwun berkah pengitu saged kasempatan panjangkanipun paduka wangadi pulun. Terus kok rantak-rantak dewane pirang-pirang. Mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong. Mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ha iya. Ning upama Bagong mau rawani karo wong pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas ngabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu kuwi lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le, ora usah dadak gemremeng. Tak menyang methoke para dewa. Nggonku labi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natai pati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kean utange, Tru. Wis menyang ngono lho. Iya rek yo. Yo. Ning kowe yo aja meneng wae Gong dibantu yo. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Yo. Kok iso urut ya, Tru? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena imbang. Aku mungsuhku tengah kuwi kena imbang. Tru aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Monggo cangkeme nyrengenge kaya ngono kae. Kae sapa ngerti lagu? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis entuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati kok. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk pukulun. Nolo garing tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha iya wis. Bekti kula pukulun. Ya Petro tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra lantaran bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra lantaran bekti kula kunjuk. Ya Petro tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Nuwun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh serem suarane. Ya garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Pak Petro tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Aku ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Ora dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijek-jeki. Nolo garing wonten dawuh Pukulun. Tekakon ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti ya Pikulun Bathara Guru. Kuwi katosipun. Aku ki nang ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajani jembar. Lo ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Bang, siap kae. Bapak Petruk bareng ngebelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Mun sewu Pukulun niku anake bapak. Dadi nek garing belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora kok.
Belani, ndeng belani. Medeni nek omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Iya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tak jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene margane matimu Singolina Prapting Walis. Wah, wani aku sing tawedene apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja tundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene margane matimu. Monggo kula ladosi lho. Disi itu mantu jatuh banter dong ngomong ayo maju ayo itu tandang ono betoro itu ora apa-apa waduh nyaket banget dewa wedange putra ya ben wedang sing endi sing tak akeh banget mau lho iki tak kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange putra kesamplut tangan kowe piye wah aneh piye dewa ditanya kok ora kena ya dewa ki sekti kok aku ya gumun Bathara Penyarian tak antem kok kaya jarake iki rong jangkah kok ora kena nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Ora ana aja kok lembu rong jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya mengantem angin. Aku ya Yamadipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu wong takoni ngono. Aku mbanyol kok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya ya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh wis ora apak ning mir men iki susu iki Pak piye aku mau bertanya kepada Bapak kok dadi dewa ora iso diantem dewa iki derajate sak dhuwure menungso dewa iki sembaning menungso mula dheweke ora iso diantem karo menungso lumrah. Atur piye iki lek perang teneh wagu
kene diajar kene arep ngantem ra iso rugi kene selak modar ra iso bales ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik lho wis aluka nggih sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane Baladewa kae ya ana kringkiane kringkiane apa Pak nek ngantem dewa ya aja nggon sirah ora bakal kelakon ning dodo medun ora entuk dodo munggah ra entuk ning dodo medun mesti keneng mesti keneng dodo medun iya mesti keneng mudian dening aku kowe dodo medun Mbak heeh kakon ya kene medun wis rasa kuwatir rang truk dodo medun jujuk busine wae truk ayo nggon ngendi wah ora paham ono yang nang banyune ya kono kuwi kabulatore kono kuwi kepruk sak banter-banter mati dereng aku waduh wah ayo kon ya ayo walesen aku walesen aku walesen iso males karo aku iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep weh ayo modar pecah kula mati aku edan nolok gareng edan wah diantem sak banter-bantere aduh Rama Wulan pecah kula aduh mboten saged mlampah waduh aku edan nganti muni makluk ngono aduh wah rata ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara Panakawan gawe wirangking para dewa Cestri Sura ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru rekaning ati waduh wes padha mlayu-mlayu wah wis nek dewane kalah kabeh cocok ora dodo medun cocok sip penyarian tak kwampleng kluthuk bebek ora karo-karuan ya jungkel-jungkel doro intulak antem ya kontal Pak Bathara Guru nggawa drai drai dengkulmu mlocok ora sing marai mlayu ki ya Bathara Guru nggawa gaman kae ngene apa ya Tru kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu Pak kuwi bebayani ora ana sing wani nampani kuwi kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula Cestri Sula Tru gong Cestri Sula gong agene nang Cestri Amin Cestri Sula mula kok ditokke kok suarane cengkoke iki dawe-dawe Cestri Sula
kaya ora ana sing wani methuke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Abi meneh wong mati. Kok karo bapakne kaya ngono to kok. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu tembakku sing aso. Iya. Ha iya jawab. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene ora tekan kene dhewe wong. Kakang Ismaya sakmenika sampun pantuk pepundha ning dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bajin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong sedele kowe kuwi ratu ning dewa, aku mung derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparipun Kakang Semar ning kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk ning kayangan men dawuh kabeh dewa-dewa, anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe ning omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampunge kewajibanmu bangun desa, mengko rak. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak terus. Ayo wis ben. Kadang barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Rek. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku gareng karo Petruk Bagong meneng rampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawanipun badhe kula pethuk, kula inggahaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun oleh gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik.
kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke ro gareng karo Petro. Wis ora apa-apa ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih kula ngestaken dawuhne ngestu lho dipethuk lho. Iya ulun pethuk. Nek saged beto tosa. Guru kok nggo tosa ora. Ya ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip polare tuku ora utang kok ora ikhlas. Cek. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapakku jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya iki jarene Watagak. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagak wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nang Watagak mbogong ora melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Wah, suwe tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Jane aneh ngopo to, Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togok ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok dek kowe tengok dek langsung kula trima jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togok? Lho. Aku iki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe ki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Ngak Maha Suci. Mula ora usah ndandani pikiran werna-werna, ora usah ndandani penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Jebul nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk ki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lung arep ngrembug iki janjane sepele. Nene tok tak gagas-gagas kok saya grantes nang pikir. Lah apa mulane omong? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya lho. Kok sih ngimpekke aku? Ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip sepene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impekke elek ki, aku apa piye kok? Kudu. Ora ya ngerti to aku kuwi duwe sedulur, Adi. Neng tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Oh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Ning kolah? Ora. Jeneng kapal kok ning kolah nyocok cengelmu iki, Pak. Rasae masih Togok. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok ning Kawah Candradimuka. Loh. Ning Kawah Candradimuka? Heeh. Monggo bengok-bengok
pendak eneng wong weruh dijaluki tulung, pendak eneng wong weruh dijaluki tulung. Gegah tangi saka turu merga wancine wis sesuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingonanku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembatan. Mbah ya wis gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang iki? Wong kowe iki biasane ora tau nggagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lha kok kapalin jumplang. Semar kelelep ana ing kawah Candradimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mes padhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gegek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat yo mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki ra kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan yo mung siji, mung Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora prayoga kedadiane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nek karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho kok nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki. Ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana kok. Dereng ngantos paripasami Bawacana. Kasare ngemlajar-mlajar nenggeki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Para. Mangro pautas marani griya. Wah, Pakde, aku sing sowan kok aja kaget ya penggalemu watagok. Iki ora pangling rak Bagong to. Pakde, heeh. Lu ngopo? Ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah sajak kaya wong bingung. Edan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Hus. Mbaya sing apik nek apa Pakdemu ku ndang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan nek kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis satu gagas. Tapi ewo, gelem po kowe? Gelem. Ben engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikai nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora? Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan Pakdemu. Wah, ngopo? Aku amatur karo kowe wae. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel ya bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ra nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge?
Apa wong kae pusakane gelo-gelo apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petruk mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni munggah ning kayangan aja tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya apa? Sik, aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dur kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarmu. Engko tak nek daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Yo. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Abimanyu. Ah iso ora, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang perkoso ning ngragati ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara kok. Wah, ora sing aneh-aneh, Gong. Kuwi mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning boyo liyane. Ora, catet cangkemmu. Yo tak dadekke. Tak dadekke wah kok lancamane ning cangkem terus to iki. Ah piye cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane kok? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah catet ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet-ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Ya. Ngapusi aktonya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja kok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Jangan klithiki ndasmu kowe. Nulung aja tok beda iki nek wong nekat kan nulungi, nek nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, muga-muga kasembatan panjang kamule. Mandi panuwuning Lurah Togok eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya. Mila sak ciptane dadi sak kedyane ana. Dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Lurah Bagong. Ana Raden Werkudara kaget Lurah Togok. Dadi wae. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki kok. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, mileleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Marangkre. Jeliten kakangku. Wala malah ngentot barang iki. Ngampet kok ya. Angel dadi ganti wae, Gok.
ganti Ndara Kresna kowe. Mo wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki sale iki wis tak klumpuke terus tak plesuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Toko. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Satu guru. Tejo Mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk ngampet kok bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya sakaremu ora. Wah. Ora nrimake pono kawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestana nongko aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane, kok ora dipasangi lip. Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun gek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Haji-haji ora bakal mandi. Ngono iku haji-haji ampuh. Bathara Guru. Wah. Edan. Iki aku nang njaluk ganti piye kok? Ya ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka kowe. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedekap. Ya, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso niwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku Janaka yakin sip. Oh iya. Tapi iki nek Janaka. Bisa tak nggae cewek-cewek. Waduh kaya. Ya wis tak doake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis dah. Mlorok mripate. Mesake. Aku tenane ora positif gonta-ganti. Wis kok wis aku nganggo Werkudara rekoso e. Lho ya tak dongak-dongake lakon penjangkam. Wis malik toge. Wis lam berjiwatan boyo mira boyo ingsun sun permak kathoke jin. Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Togo pripun Ndara? Nah, linggung ngisor Togo. Aku bendaramu. Walah-alah nggawe aku ya ngrekasake. Ora sangger sura tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakane Raden Janaka Togo. Nggih, pun gek minggat teng kayangan. Adi kula Semar dislametke. Iya Togo. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae borok mburi kae. Mbok lunga.
Selakajen ket mau iki. Bagong iki kirik tenang kok. Makne gre diborak-borokke, borak-borokke. Englan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan mboten eling Purwadasina. Aduh nyuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus Rama kaliyan Ngraka piyambak. Inggih miyos Sang Hyang Ismaya. Ngantos mekaten kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun. Ingkang karya jagat dhateng tumindak Paduka Adi Prami Bathara menika ingkang badhe tanggal sinten to Widi? Kakang Mrodo, prawi niat kula pancen mekaten. Krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan. Kula pitados boten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampan panjangga kula sakmangke sampun boten wonten titah ingkang boten kula nyembah tuwin boten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Panjenengan menika sarak dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka Budi Candala. Lah menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Mrodo menika perkawis kula. Kakang Mrodo sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen Paduka paring pangandikan. Kala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel. Kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Entrada. Indra kula timbalan. Kakang Ismaya lan atmajaning Krasa ora eling bandanen tangane kerincumen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka sak mangsa-mangsa mung kari glundungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri kelampan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen Kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ing kenyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen Paduka badhe kejlumuk wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Panjenengan angel dikandhani kok. Lah pripun tadi dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing kemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho. Badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Wis sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sampai iki kok. Kok selo matang kok didodok iki lho. Walah. Bukulun. Kula ingkang ngabdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Bukulun. Nalikane raeng dalu pengagungan sanya meti sirap kang badhe wantun lan panjenengan Bukulun namung pakartinipun Bukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman mingguk saking dedalan
kula mboten narimakaken. Bener Janaka ora tok waneni kok sapinake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan bakal ulun katutake dosane. Ulun wonten tembungan dudut ngatur suruh nglumpeng niki. Nek panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula boten idri kan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakno Janaka. Pukulun sarang panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak. Menika badhe wonten pundi Pukulun? Widodari ki rayane do kepoyo. Lan ana kula nderek. Ora kena kok melu yar ngopo? Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten 3 wulan menika Pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya Pukulun. Kakang Rada, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuh namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula Pukulun. Arjuna kula wonten paring dawuh Cis Trisula lakon bedah dodo kita monggo kula trinamakaken Pukulun. Kakang Rada, menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra? Pripun? Cis Trisula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan dawuhaken menapa menika namanipun Cis Trisula. Cis Trisula kula mboten kraos Pukulun. Kula banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan Pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka Pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula. Apa kowe ora kaya Pukulun Bathara Narada panjenengan kula katutake. Kose aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambut dewa Nirmala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kok nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun. Pukulun.